Halo sahabat ANP, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini ceritanya sore ini nih diret golek pring. Golek pring bro, bambu. Cari bambu, pring atau bambu, bahasa Jawa pring, bahasa Indonesia bambu. Nah sore ini arep dinggo gawe oncor. Ngerti tau oncor? Oncor ini bahasa Indonesia ini apa ya? Obor. Obor. Gawe obor. Obor. Nah, iki aku wis teko lur, teko nggone. Di posisi jam aduh ranggo jam. Jam 5 kurangan, jam 5 kurang sedik sore wis. Mau aku soal turu. Iki. Spill bau. No. Teko nggone jam brokan, Bro. Wis suruh apa ya? Wis, Bro, diketok korek, Bro. Ini rombok ya kene iki sik. Rombok lo kali ini. Nah, iki lho lur, prenge lur. Ki prank iki gatel. Ya tau gatel lho kiret. Ki sing enak lugute ki lho. Iki prank e. Jenenge prank apos. Dasene kowe. Kene jiwa ora. Piye? Dasene gabluk, Bro. Oh. Bacok e. Rene, arek te. Ngono. Direlan. Ikwan Rohani, ayo Ikwan. Landep jero landep lambemu lho. Lah ana. Op. Tenanan no iku kan. Ra kenek wis bijimu ra mangan. Ini kenek oh. Wis iki, ayo. Stara. Wis ngale. Hah, ngale. Nyapa? Stayo. Wedi. Ora nyapa wedi. Hah, wis ayo. Gak sanggup oncor malah diparani ulo weling. Heo. Anggu lilin heo. Iya. Gak nang ulo weling. Balik. Gak cinta man. Gawa tapi red kret. Terus lor kita balik aja lor. Gak sah. Gak sah oncor-oncoran. Gak sah oncor-oncoran lor. Kita anwe. Ini dia ki. Jalan-jalan nih, mumet das dulur, gak mutet dulur, mut. Kita jalan-jalan ke keliling desa. Oke teman-teman, jalan-jalan aja kita. Tapi kok bingi dinerit tetap dari bro, tenang aja, tenang aja. Kita anggap tongkat di pring sakti. Sakti bro. Ki omah kosong ora? Ya to, Red. Hah? Ya tapi jadi gue. Arah kadung. Masuk omah kosong, Red. Eh, ngawur ya kurang di. Kini, edak sendang desa kena rejo bro. Sendangnya kayak ibu ning sorpring kono gak ketok ini bisa atau belum. Ini kan belerang harus diseret. Malah lo. Biar cambian kan nek. Malah nek gelutan nyeret belerang neng dalan di kak nongel reng gaya nih. Saya kira nek mendem. Saya kira dicekal polisi atau di tengah. Saya kira dicekal polisi bayang ngono ile. Gaya muno nyeret belerang. Yo wedi kok sing bu ancam wong wong gue belerang. Ya ora. So, aku tak nggak pring ya. Tongkat sakti gedruk sik ndang iki teman-teman youtuber kena kerja lagi ngapain ya eh tidak kan digowo rek kan putra guys ya iya tamu gede
gak sida ora antare, Bro. Rek tamane. Cak dulu play. Ki teman-teman YouTuber anakan Kenawarjo lagi ngapain, Bu Jedek? Bu, padha bingung gue konten. Padha bingung gue konten. Gue konten, Bro. Gue konten yang kreatif, teman-teman. Ini di. HP-mu elek gak apa-apa, gue konten yang kreatif. Maksudnya sing enek sing godol ngono lho. Wis videone elek. Ki ngeter wong lho. Ngelak opo iki? Terus ngelek-ngelek wong. Wis serba elek lho sing godol ning media sosial kuwi. Ojo lho sing kreatif lan opo sing sesuwan sesuwan. Ki ndi, Bang? Terus ae. Ngono. Eh, Brare. Nek me adolmu opo? Dulu sak petok eh, gulai iwak ya gulai iwak. Adolnya bumbone maaf. Nek adolmu dengan naku adolmu anu review pedesaan ya tak dol. Kelucuan tak dol. Aku nek kelucuan iki kaku e gak iso. Kaku. Kowe tak doli ngono iki. Kesel gerakan terus pokoke uripe wong desa adol. Bro, elek kanca wedok tekan absen. Astagfirullah. Astagfirullah, ya Allah. Ngawur. Ngawur ya? Ya ngawur kuwi. Membunuh secara perlahan lho. Bodoh kuwi. Adol eleke kancane. Adol iki yo pedesaan, mesti wong kutho. Seneng ndoke. Wes ana anu pokoke keseharian sing bantu orang tuamu, mbok apa? Diwangi pabrik pangan dus, kopi lho. Kuwi kudune we saran ya, saran karo YouTuber gak YouTuber. Gini iki adol sego iki. Adol sego nek iki. Adol sego karo adol apa neret? Adol apa kuwi? Ah, we kok wedi to nek apa ora. Tidak ada kehidupan sejatinya di warung ini. Ini nanti? Tidak ada kehidupan untuk kafe, tidak ada kehidupan. Ngalor? Ngalor nanti. Boleh klik? Boleh nanti? Ngalor. Bung Ciri kan ki kakak ngomong gak situ gak ngalor ki. Terus dari ini sekeliling desa. Akhirnya, setahu. Keliling desa Kenawarjo. Soalnya suwi aku gak keliling desa Kenawarjo ki. Biar tahu gak vlog keliling desa bagi teman-teman yang pengen rindu desa itu akeh sing ndelok ya akeh akeh sedek tapi kan api ngono kayak view dan yang kayak omongan oh soalnya jejak digital lo teman-teman ayo kreatif yuk teman-teman ndelok wong akeh teman-teman boleh elek wong iki gampang ya. Gampang. Apa gampang lo pengen golek elek. Dile, Pak, kucing. Eh ada Lutfi, Bu, Pak, Bu. Lutfi. Mana dia ya? Yuk. Melu ne Lutfi. Ana grejine tapi. Lutfi kok ikut nyapa? Engko kon mulih nopo mulih dhewe? Mulih dhewe ya. Wis nge-vlog perang kowe karo Masmu. Wis. Masa wis diapan? Sik-sik. Bersih-bersih kuburan. Rene lo ngiri aku. Kita main jalur apa ini? Es apa? Manut. Manut. Enak pengen mu nongkrong nih di es. Manut tok. Manut tok ya. Jalur mana bro? Belas sumra. Manut tok. Manut tok. Rambut tuh rasa cukur, tak cukur nabi. Cukur. Aja. Iya. Aduh gue bro. Kita. Aku ngedol view persawahan, duh. Tak kayak view persawahan, adol jagung loh. Adol jagung, view jagung. Sel. Jagung ewang tidol. Gak apa-apa timbang elek kanca tidol. Iya. Iya. Ya nanti dong. Kita lagi jalan-jalan di jalan-jalan di desa ketemu lu tim lu. Tak melu wong. Ini ra pamit buku e. Yang mana gue ini? Rene wong e. Masa jago? Tuh. Ini lagi emang. Gak apa-apa.
kumut kumut. Cok. Oh, enak gadang gue. Itu kenapa lagi? Bol. Nih gue mau kreatif ya, Pak. Gue kreatif. Mau berbelak-belak lah kreatif. Gak ada. Mana tak? Apa? Biaya berapa? Mana tak? Mana tak? Apa yang masih gak gini tentang ini? Masih sadar. Tadi. Pon mas. Mas Andi. Yo wes lur, iki tak tutup sik, kok aku tak lanjut nek keseruane iki are golek apa ya teman-teman. Nanti pokoke tak terus ngiri ke Rono nek gabul. Enak to ngene jati ngono. Ora tau. Jati apa? Dapat apa? Mi ayam. Enak lho ayam. Lah aku arek. Iki to lho. Yo wes dio, aku tak mangan karo kowe. Gas. Yo apa ret? Waduh ya wes, ben pelak gini. Kula bakso mawon. Bu. Esen apa? Degan instan. Es degan kula. Set. Apa? Mini 2. Yo. Enak mini kok. Yo mini no. Kula mini. Mi ber kadung apa? Nggih. Mi. 3 berarti. Kulo saiki mawon mining sing seprapat dikekno iki lho. Ngono lho. Porsine, Bu, dikurangi mawon teng ngene Ikwan. Nyayam bakso mboten napa-napa. Ya. Bu, wede lupi, Bu. Pi, rene pi. Halo Lutfi, apa kabar? Ganteng. Iya to. Ganteng anet. Lihat kurang, Rat. Ini kok ganteng, Pi. Ini Lutfi lama gak ketemu aku. Terakhir ketemu kapan, Pi? Oh iya, gue tak bikin vlog ya. Tak kameramen ini karena masuk. Iya, bro. Oke. Lutfi saya ini jarang metu loh. Rokok emang gilet. Ini gak ngerokok saya ini? Gak. Jos. Tosnya. Kan murah. Gak ngerokok. Iya. Ngeyel lah. Murah, dipen. Aku ngerokoknya ada yang di Seneni pas loroknya. Dia itu kena nganu pura, Pi? Dari cah ciri. Enggak. Kan dia enggak ngerokok. Dia enggak ngerokok. Sing ngerokok aku tok. Sing gila kok dia. Tapi muda resik, Bro. Demen pas apa iki? Pas apa iki? Pas usum laktor kae. Welek. Saiki rada ganteng. Piye kesehariannya saiki piye? Enak. Enak iki. Enak HP. HP ini siapa ngomong ini dolanan ini nge-vlog pi apa? Sin lah, ngapa isin? Ini manis loh, bidon senyummu loh, untungmu cakil loh, untung cakil loh kemarin manis sih selan, untungmu cakil loh. Kamu tidak gambarmu dia ya, Sin? Sin, enggak, aku ganteng ngobrol bro. Lah ngono lho, aku ganteng lho, Bro, Bro. Tinggal aku oleh kabar konggone Mas Dian kucing apa, Bro? Cendet, cendet garpongku tinggal tak tak ta kon gowo. Digowo, digantangno jadi oleh A oleh piala barang e. A ya, Pret. Juara siji. Juara siji jadi. Sama aku nek ditukokno piala. Ben aku seneng semangat tok ngono lho Kak Samarmu iki. Kok tata kok aneh jenenge. Tukokno piala piye iki lho videone wah, wonge kan nge-vlog. Dadi nek pengen roh suarane pentet kuwi gampang ning vloge Mas Dian kucing tuh. Wonge iki cek TV rene. Ini pertama kali rene iki. Di adolku makan di dengan view persawahan. Persawahan bro, kota-kota kan gak iso tong ini ki. Bagi teman-teman yang rindu, apa ya suara nih? Fun. Anda ingin bar alun-alun gitu? Karo sopo? Alun-alun, Udion. Karo sopo? Karo anu direm gas kok. Gas si sopo? Gas LPG ini pak. Beda siapa? Ambek anak Mas Andi. Wow.
anak Mas Andi sapa? Oh, alawe iki melu ngirim. Aja celalakan nyetir mobil sih lho. Sapa sing nyetir? Ya we biasane kan jiwamu petualang, ya ta. Jiwamu penasaran soalnya we batore jek. Jek ngemik, batore jek ngemik mbokane kowe wis nyetir motor ngono lho. Ya ta. Ayo. Celalakan ta we iki. Yo yo kan barakmu kan jek ngemik yo ngene ta, kowe wis celalakan numpak motor. Yo, yo prar. Jo jayaan nyetir mobil sih, bahaya pi. Iki bro, es wis teko, bro. Es kubur. Es degan aku. Nah, set. Dijajal sih, di review. Es degan iki. Sumpit ya, kira. Nanti ngono lho, pas makan Lutfi akan makan pakai sumpit. Tantangan. Lera kaisang nih kangen nih. Mulu ya, mulu ya. No, cepet nih. Kita tak warai. Oke, biar aku. Pisanan lorong. Yo, pisanan nih udah aku sumpet tangan lorong ini. Tong, kau tak warai. Yo. Tapi mulu ini. Mulu. Makanya sekolah. SCP enak bang. Mantap. Nah, oh gratis kok. Gratis satu kok. Wes lur tak lanjut nek wis mini teko. Musik bro, gak Lutfi gak sedo mangan aku sumpit ya. Pokoknya selamat makan teman-teman nenek musik ya, gak iso nge-vlog. Terima kasih, aku tak lanjut meneh. Terima kasih sahabat ANP ataupun semua nasabah-nasabah Lek Damis Mas Dimas jamaah, pokoknya kuabes yang wis delok kontenku matur suwun. Terima kasih. Nenek request-request konten bisa dicantumkan di kolom komentar. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.